Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem sedayanipun warga Desa Sumber Gede. Leres nggih? Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Lurah ugi perangkatipun. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu ugi sugeng rawuh kagem Bapak Dewan. Nggih kula kaliyan kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi GK Gambang Kiwa. Selamat malam. Barang-barang Budi Wijaya ludruk masa lagi.
Ayo duduk dulu yang tertib. J, wilujeng dalu Kang Mas. Nggih. Om Jana. Wilujeng dalu sayang. Iya sayang. Nah, sanana. Sampun ngaturaken tembangipun Gambang Kiwa. Gambang Kiwa Om. Nggih, tempat saking Banyuwangi. J. Alhamdulillah tahun yang lalu Budi Wijaya tampil di sini di Nimbalam. Kabare menghibur masyarakat. Sumber Gede. Nggih. Nah, tahun ini alhamdulillah masih dipercaya J. memberikan hiburan yang terbaik untuk masyarakat sini. Nggih, tahun depan nggak maling ya Pak Bu? Oh nggih. Pokoknya semarak banget. ACC Om. ACC. ACC. Alhamdulillah. Nggih, pripun iki? Ini langsung Saja. mawon dari Bapak Panitia. Nah, dipersilakan untuk naik atau Bapak RT Pak Sudar. Nah, tadi siang sudah kirim ke kulo. Aku kok tak munggah. Oh nggih, monggo hari ini Monggo dari panggung Bapak ini. Panitia. Barangkali mau request, mau meramaikan panggung terluki, monggo. Sebelum melayani request yang dari belakang. J, kita utamakan Dari Bapak Panitia dulu. nggih. Nggih ning sarana THJ Audio dalu niki Kerja bareng Fajar Audio. Fajar Audio. Kancane dhewe nggih Kancane Om. dhewe dulure dhewe. Halo yang mana ini? Yang ini yang kanan. Nggih, sumangga. Bapak perangkat, Bapak Panitia, Bapak Lurah. Oke, kalau sebelum Bapak siap Dewan? dari Karang Taruna, monggo. Oh ini Karang Taruna, pripun? Oh, belum. Om ini Bapak Dewannya sudah berjalan. Oh, sudah. Siap. Jadi Bapak Dewan, selamat malam. Selamat malam, senenganku. Aku saya. Malam ini saya mau berpaling dulu darimu nggih Kang Mas. Kang Mas sayang. Iya sayang. Cuma sementara doang. Ya. Nggih, selamat malam. Apa Pak? Lagunya Pak? Loh, ditutup kawin kontrak, aku mau dikontrak-kontrak. Bapak Dewan. Ye, wilujeng dalu Bapak. Napa? Biasanya Om katanya Langsung mawon ye. dikontrak-kontrak. Delewung. Ayo Pak Gar. Cek. Kuanter Mas. Terima kasih. Adindaku sayang, Malam. paras cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adindaku sayang. Mas jangan gelem mata, tresnaku iki mung cuma samulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, mergo janjire yo mung kawin kontrakan. Paspornya apa Pak? Paspornya apa? Bro. Asal
persilakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Gelaksan kawinan ijab kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. Budi Wijaya sedangkanku. THC Audio Fornalitik, terima kasih. Duh adindaku sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang. Tak akan hilang walau di negeri seberang, cintaku hanyalah adindaku sayang. Mas jangan kelewatan, tresnaku iki mung cuma samulan. Ra ono maneh kata sayang sayang, kabar kok janjine yo mung kawin kontrak. Asai dikuontrak terus yo Pak. Iso ikut kok soalnya. Gak apa-apa wis. Ayo Mas. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya aku bayar kontan. Gelaksan kawinan ijab kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan. Cintaku ini hanyalah untuk sayang. Kontrak. G, apalagi? Kebelet Zaman kebelet apa? lagu Kebelet kawin kontrak. judule. Habis dikawin-kawin kebelet. J, Amjana, alhamdulillah hari ini penontonnya padat banget, full. Full. G, Alhamdulillah dari depan wow. wow, dari Lautan. samping juga wow, samping kanan juga wow, belakang juga wow. Oke, monggo. Yuk, G, Delewong. Bareng-bareng Bediwi Jaya ini gila.
Ayo mas Bapak jenengan kebelet apa? Apa kebelet? Awakmu mrini Iya mas nyedek aja ado-ado mepeto tapi si iliri-liri cegah krungu tangga kanan kiri aku ya wis nafsu engko bengi aku njaluk iku Apa iku? balung karo ototku padha kaku lek gak ngono ora iso turu Paculi sukete jembrong wayahe putih ahoy abang ana ngaprapatan aja mbok terjang iku mono tanda lampu larangan yen mbok terjang beno kene iki piye dadine wis kadung kaya ngene kaya apa iki wis mentol nyengkal kaya jepite sandal wis dusel-dusel nang jero suwal sakno Terima kasih. Sampun apa dereng? Lagi? Napa niki duet malih? ngidam jemblem Oh alah, mari kawin kontrak. Keblek terus ngidam jemblem. Lah ya lagune ngono tok. Mas Jono. Gini. Dia nyuwune nyidam jemblem. Oke, baik sayang. Awas lo ada ngomong sayang terus. Loh, Tak
tak potong bayaran sampean. Aku kan baik hati. Pokoknya kudu ngomong sayang terus lo ya. Siap bos. Awas atik gak. Siap sayang gelewong monggo. Dikasih dan jemblem yang suka bergoyang ayo ikut bergoyang. Fajar Audio. Budi Wijaya Lotroku. Asli Jombang Ngeluh. Asli ada Mama Wulandari, Terima kasih Mas Krisna. ada Teh Haji Lobolo, Juga ada Delium. Aku penasaran Penasaran apa Mas? apa ya temen kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan Mas, koi pancen bener Mas, tapi mau cari sisi jenenge jemblem. Jemblem, ku jemblem super. Tak enak masalah pada miler. Jemblem, ku super. Kabeh wong pada miler. Jemblem, ku super kabeh wong pada miler. Ya. Budi Wijaya Lotroku. Program Pasari, Fajar Audio. ada Lilo juga ada Rio Ramajo sebenarnya. Mahul. Ya. Digoyang lagi. saiki ne aku kepikiran sok kapan iso ngicipi jemblemu angen-angen kok teko mundunan iso tapangan sadurunge turu kaya wong sing meteng telung wulan aku iki wis ngidam jemblemu seumpama kudu tuku larang ratu duit wanita teluntu aku ngidam jemblemu dek Jemblem sing ngendi Mas, jemblem sing kuwi dek sing kuwi ngendi. mosok ora ngerti dek Pancen ra ngerti. Mbok yo aja bingungi. iya jemblem sing mbok gembol kuwi Budi Wijaya wasik jemblem jemblem Jembleme kuno lho Mas. aku penasaran
Apa ya temen kowe totolan jajan Nyawang kowe sing totol jajan Mesti wae jajanmu yo enak tenan Mas kowe pancen bener mas, tapi mung dari siji jenenge Cemblem. Cemblem super, tak eman masuk padha miler. Cemblem super kabeh wong padha miler. Cemblem super kabeh wong padha miler. Ya. Kepikiran sok kapan iso ngicipi Cemblemu angen-angen ku teko kundunan iso tapangan sadurunge turu kaya wong sing meteng 3 wulan aku iki wis ngidam Cemblemu seumpama kudu tuku larang ratu duit wanita teluntuh aku ngidam Cemblemu dik Cemblem sing ngerti mas, Cemblem sing kuwi dik sing kuwi ngerti. mosok ra ngerti dik Pancen ra ngerti, boyo aja bingung. ya Cemblem sing mbok gembol kuwi aku ngidam Cemblemu dik Cemblem sing endi mas, Cemblem sing kuwi dik sing kuwi endi. mosok ra ngerti dik Aduh pancen ra ngerti, boyo aja bingung. ya Cemblem sing mbok gembol kuwi Cemblem sampun. untuk lagu selanjutnya Lagi selanjutnya Masih adakah? pesanan dari koco-koco panitia Oke, yang diminta nopo? saya diminta untuk menyanyikan lagu Mentembe Doan betul betul. Mari jaluk Cemblem terus akhirnya mentemui doa nono mas. Gimana? Halo Pak sandung aku. Mbok Dalam Pak rungono ya tak rungokno ngomong apa? Mbok Ana apa to Le? Dalu-dalu ngeleki aku. rungono ya Tak rungokne. aku njaluk digawinke Alah sek. Dikawinke karo sapa? Karo mbokne ta? aku gak rewel kok Mbok Hah?
karo sapa pilihan iki sakmono kowe iki? Ha, ana sing pesek, ana sing bangir. Sing ndi? Karo sapa? Karo sapa to, Le? Aku gak rewel kok, Mbok. Karo sapa? Sing penting ana nyawane. Oh, tok nyawane. Budi Wijaya Fajar Audio. Simbok Ya to, Le. weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gede Ya patel gede. ana perawan coba takokno Betole ketane apa dicapuri kelapa parutan tole ya tole no ini gampang paling penting tole aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok ora iso turu pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen pengen urip manggamu apa awakku gampang kane aku yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya golek sonane mbok temu kowe bisa terima kasih. Ya. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun ugi seluruh Bapak panitia ugi juga Mas Dewan nggih, Mas. Matur sembah nuwun, terima kasih, waktunya sudah mepet. Nggih, meskipun sepale tetap kula layani, ngoten nggih Mas nggih. Halo. Nggih. Saiki lek aku sing dipanggil ojo sayang, Mas. KPKP mbok panggil sayang. Dirimu tetap sayang dong. Oh no, aku nggak mau. Nggak mau. Aku kan beda sendiri ya Bu ya. Aku yang beda sendiri Bu nggih. Sampeyan ro aku kaya apa Bu? Kaya drone. Ya Allah, aku brayayu-ayu nduk kene lho Bu, sampeyan lokno drone. Meneh aku diet wis.
BE lo. Pengen aku kudu apa Mas? Aku tok iki. Dirimu? Khusus saya. Oh iki dah. Khusus saya dong. Oh. Ben disekseni warga Sumber Gede mriki nggih Bu nggih. Bapak nggih. Yo sik no. Yang bilang setuju mana suaranya? Warga aku kabeh pokok kene iki. Dari semua anggotamu tak panggil sayang. Nggih. Kalau dirimu spesial dari sepakat Deliwung memanggil apa saya? Gimbul. Hah? Gimbul. Iku wis ana sing duwe, Mas. Wah, aku kok diklaim ambek gimbul iku kok. Manggil aku cinta pokoknya. Awas lek gak cinta. Sudah tak pikir cinta. Ya ngono dong. Aduh. Ngene iki meneh aku gak iso turu bae lho. Heeh. Iki ning kabut saderenge waktune nggih sampun dalu. Nggih, Mas. Tinggal satu lagu. Sisa satu lagu nggih. Ada 3 yang request dari bawah. Nggih, napa niku, Dari Mas? Bapak RT Abah Sudar yang diminta Larang Udan. Larang udan. Juga Terus dari Abah Suroso nggih, yang diminta Lilo. liro. Jadi ada suatu pengumuman ning Nggih. ojo lali 8 Juni Oh, nggih. neng omahku. Oh, siap. Nggih, siap Siap Abah apa? Suroso. Nggih. Lagunya Pokoknya sampean cepakno. Lilo. Kerduse ditaleni. Yes. 8 Juni. Nggih. Wedhuse ditaleni. Salah aku berarti. Juga dari yang diminta cinta dari seberang. Ah, nggih. Ya Jessica, Mbak Eva, sabu Sabu. kesamben kulon uringin anom. Ringin anom. Matur sembah nuwun Mas untuk sabu-sabu semuanya. Selalu hadir, selalu mensupport Budi Wijaya. Nggih. Nggih, juga mboten sombong Mas. Ano. Nggih, niki cuma mengumumkan mawon. Nggih. Bahwa Budi Wijaya 3 bulan kita full. Alhamdulillah. Untuk seluruh kru jaga kesehatan. Siap. Untuk sabu juga. Siap cinta. Nggih ya, mangga yang diminta napa niku? Dari anu Ai sebelah ini mintanya selintutan, Mas. tenang bolo. Dari Pak RT dulu. Nggih. Yang terakhir, yuk Larang Udan. Nah, nanti cinta dari seberang ugi Abah Suroso Lilo di Bedayan. Oke, baik. Berarti kita dapat 3. Oke. Ada selintutan juga. Ya, selintutan mangke ditunggu. Yuk, monggo. Yuk. Budi Wijaya Trio Irama Jos. Panas kok kaya ngene. Wis katon bantere suryane. Sakrinane sakwengine mung ngrasake panase kaya ngene. Larang udian larang panas sakdina mung tansah keloyongan. Tandur kekuningan katone wos larang udian tenanan. Yen aman golek yup-yupan ora betah awane panas tenan. Angin silera karuan lama sama sing padha kekeringan. Yen aman golek yup-yupan katone mos larang udian tenanan.
datang lagi Budi Wijaya. Ada trio Irama Jazz, juga ada Delin. THJ Fortuna Lekti. Kaya ngene larang ujian larang bener seperti nomor tanah keloyongan angin silera karuan catone wos larang ujian tenanan. Kekeringan tandar kekuningan lama masing podo kekeringan kita mana golek yudupan orang betah amani panas tenang angin silera karuan kadone mus larang utian tenanan. Gue gelungannya nek cepet ya apa? Aman sayang. Nggih sayang. Nggih, jare suka eling lan waspada waktune nggih sampun dalu. Wau niku lho kecil napa nggih. Tersita mercone kuwatah banget. Nggih setengah jam niku wau. Dadi ya. Nggih piye maneh mau menyemarakan lho nggih. Nggih monggo perform terakhir mangke pinanggih buatan acara budaya serba-serbi. Yuk.
wong nandang tresno tak belani nganti tekan pati tresno ku mung kanggo sira kusumoba sing amarati awana bengi ra bisa lali tanah saeling esemu nganti kapan aku ra ngerti iso nyanding sliramu ayo abote dadi wong sutra tresno tulus ora dipercaya wong tuwa ngombar sujono tanah sakira aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung dengkul paribasan turu klesetan uripku tanasa kebak pacoba wong bagus saentini lilane wong tuwaku nerima kowe sing sabar yo sayangku ing tembe buri bakal dadi kuwemu Duh Gusti sing tak puji paringono dalan kanggo tresnoku yo bares ya Budi Wijaya Jase. ya